Semoga saniki Pak Parno anu mikih nyambut mikih kersane, ayo kita pirengaken Pak Masyud. Monggo Pak Masyud. Jumeneng Pak Masyud. Monggo. Lah ngono Pak Parno kuwi ra roh carane ngunekno mik kuwi. Nah, ya jumeneng monggo. Ya. Saya tahu penak nih saya salon ngundar penak ya sangane kok ya wis diguyu kaya roh nek ra penak lho iki melek Bu melek sik ya sampean lho sangane kuwi ngono ngenyek aku sangane kaya ra penak ngono ya saurunge sadurunge dimulai tak cerita sik Bu nggih. Tak cerita sik. Niki ngaos, Mbah. Sak karep cerita. Cerita ae mbangane ngaos ora karo-karuan cerita. Ya, kita cerita sik. Mulane kula dereng salam riyin, Bu. Tak cerita sik. Ya, monggo. Ngene lho sik, Bu. Enten sing dereng kenal kula, nggih. Kula tak kenalan riyin. Nggih. Kula niki sing ora kenal sapa iki enten ya Bah terkenal sampai alam kubur zaman wisan winginane niku ngeten lho Bu ceritane niku enten tiyang niku wali santri ajeng mamitno putrane ngoten lho lah ngajeng kula pethuki kula kaosan tok niku ya dadak kula dikono ngene sampean ku sapa mirirana lho minggirana lho ya tambah tepak aku ya tak minggir maksudnya ngono lho nggih paling penting jenengan mboten sare ya mboten sare ben ge tombo ngantuk niki iklane malam ini Bu nggih iklane malam ini nek basa-basa ngoten niku kula mboten dunung ning basa apa meng ya comel bareng aku ya ora ngantek didunung ya ora dunung lho Bu aku kuwi mbuh apik mbuh elek aku ya gak ngerti ya nek ngendikane Abah kok meneng besti-besti ki rohku ku ya sing ten perapatan es teh jeneng es teh kae besti niku ya besti napa lah kae kok jenenge es teh no perapatan Toman wi besti kula ya mboten ngertos mulane kula niku ya mok ngguyu ben rondok-rondok ngerti senajane kula mboten ngerti lho maksude nggih niki biasane tiang-tiang niku nek nyeluk kula niku mbahut ya mergo napa nek lintu-lintunin ngeten iki kan ustaz-ustaz sedaya nek ustaz-ustaz ngeten iki napa niku pinter ngajine pinter baik niku ten kene formal utawa ten kene dinah niku pinter-pinter mulane jarang sing nyeluk kula Ustaz Masyud niku jarang paling nyeluk mbahut ngono ta ya mergo kula niki wakere pondok wakere Sabilun Najah ngoten tok mulan celuk mbahut ngene lho dadi nek lamun kula niku mboten patek pinter ngaji ya wis lumrah ya sing pinter-pinter ngaji niku celukane rata-rata Pak Ustad mboten enten sing nyeluk kula Pak Ustad paling Mbah peno ndi ngantek lare-lare ngenten niku meh rata lanang wedok ini nyeluk kula Mbah ya ya takoki lah sampean sapa aku takoki aku ki wakere Sabilun Najah aku wis ngono tok mulane kula diceluk Mbah mulane lamun kula niku saumpama mungkin menawa mungkin ceramah utawa ngaji saumpama kok ora penak to ora pinter nemen wajare niku mponan nggih tak duduhno kula sik nggih ben kenal kula niku mboten sekolah lulusan SD tok ya terus mondoke nggih mboten dangu mondoke nggih namung 4 tahun sing 2 tahun dikongkon angon wedhus sing 2 tahun kon angon putrane kiai lah kok kon kula kon iso ngaji pinter kaya ustad-ustad ya gak iso ya mu alhamdulillah sekedar rondok iso ngono wae muga-muga manfaat barokah saestu kula jujur niku mboten kok kula ngoten nggih kula kan riyin sareng kalih Abah niki nek Abah dangu mondoke kados kanca-kanca niku doang sedaya kula niku namung 4 tahun
patang tahun itu gak tahu ditiliki pisan karo bapakku. Ya ora tau dikirimi, ora tau ditiliki, ditilik-tiliki dikongkon mulai patang tahun niku. Jadi kula mondok ten Gresik niku patang tahun niku bapake kula mboten ngertos nek kula ten pondok Gresik ten pundi panggonane niku mboten ngertos. Mulane lamun saiki gak patek-patek pinter ora apa-apa, aku tak syukur ae muga-muga anak putuku dadi wong sing pinter-pinter sing ngerti ngono lho Bu. Nggih, iki mukadimah tapi urung kawit pengajian nek lamun mungkin ngaji niki nggih sekto ki terus kula kira-kira jenengan kongkon ngaji sak titik ta ora kira-kira lah nek ora ya ora apa-apa ngono lho lamun ora keng mboten napa-napa ya niki kan namung siaran iklan malam hari ini ya iklane mbahut iklane nggih nggih dan niki ten Sabilun aja niki Bu mbok menawa niki BE daerah-daerah dari sing pundi mawon BE badhe nderek ngersakaken ngaos biasane minggu pon kalih minggu wage niku kuwatah ngantos 500 600 jamaah sing nderek BE menawa jenengan wonten kesempatan wonten wekdal nderekaken nggih monggo ngoten nggih tibake ngaji to ora saiki tan jajal ngaji nggih engko nek tepak ya lakoni nek ora tepak ya ora usah dilakoni nggih sampean sangane iki lho ora ngandel mbek aku ya aku wis krasa nek sampean guyu niki aku ya sangane iki kaya ora iso ngono ya engko terakhir engko aku iso marai donga jenengan ya terakhir engko ya tajak ndonga tapi ndonga niki Pak Maksud niki yo ape ngaji karo ngekei ijazah donga Pak Maksud niki juru terawan hati-hati nek sampean diterawan kok hati-hati sangane ra ngandel mbek aku belas sampean kuwi ngapunten yo sangane sing dimaksud Pak Maksud ngaji wau khusus ummahat khusus ibu-ibu ahad wage kali ahad pon siang badal zuhur niku khusus ibu-ibu menawi ngersakaken derek ngaji wonten jamaah ngaji ummahat niku ngandel saiki wong-wong wisan ngandel sangane ngandel ora mboten Bu monggo dipirengaken kula bareng niki niat tak hiburan suasana hatiku kan kamu nggak tahu makanya sekarang tampilnya Pak Maksud ini insya Allah sakit ngobati ngaji to mboten Bu lho senajan ngadeg ngene iki tok Bu ya nek gak wong kendel ra ngarah wani ngadeg ngene iki jejel kenya sapa kok ngadeg kono ora ngarah urung karuan nek wani iki urung karuan ya ngene gak wakere Sabilun aja gak ngira wani ngadeg nang ngarepe sampean ngeten iki ya ngaji Bu nggih ngrungokno sing tenanan kok ndak keleru nek ngrungokno kok ndak nyalahno aku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in amma ba'du dumateng para alim, para ulama, para kiai sedaya ingkang hadir wonten majlisan menika khususipun dhateng panjenenganipun Abah Anza sekeluarga ingkang kala mulyakaken ingkang kala tandemaken amugia pinaringan sehat jasmani sehat rohani akhiripun saged bimbing kita sedaya wonten margi-margi ingkang leres amin Allahumma amin dumateng ketua yayasan ugi ingkang kala mulyakaken para asatidah ingkang dalu menika sempat hadir wonten majlisan menika ugi ingkang kala mulyakaken Bapak Ibu wali santri jamaah sedaya baik saking pundi mawon ugi ingkang kala mulyakaken santri putra santri putri ingkang berbahagia puji syukur alhamdulillah mau menengahin jenengan jangan
ngrungokno e. Ngrungokno. Alhamdulillah dirungokno. Tak wasi kok iso ndewingkluk mbek meneng ae berarti kan yo ngrungokno. Nggih, monggo kita ngaturaken puji syukur, ngaturaken matur nuwun dhateng ngersane Gusti Allah ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat dhateng kula lan panjenengan sedaya, baik menika nikmat kesempatan, nikmat kesehatan, langkung-langkung nikmat iman lan Islam ingkang sampun diparingaken dhateng kula lan panjenengan sedaya, termasuk jenengan ngeten iki nyukuri nikmate Gusti Allah ingkang sampun diparingaken dhateng kula lan panjenengan sedaya, termasuk nikmat kesempatan, nikmat kesehatan. Jadi dawuh Gusti Allah tak dalil Bu nggih. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Iki dalil iki angger wong ya apal, Bu. Angger wong ya apal, cah cilik-cilik ki ya apal, tapi sing iso nglakoni nang muk pira. Ya. Nggih ta mboten? La in syakartum. Ya, la azidannakum. Nek panjenengan sedaya gelem syukur matur nuwun nang ngene Gusti Allah, bakal ditambahi nikmat-nikmat sing pun diparingaken dhateng panjenengan kuwi. Masalahe nek niki sangane tenggene telingane jenengan iki Allah dalile la in syakartum la azidannakum wae. Sing paling penting gak ngono, sing paling penting dalil ngono senajan cah cilik apal, wong tuwek apal, wong ngarit apal, wong macul kabeh apal, wong warungan apal kok. Ya. Tapi paling penting itu jenengan saged nglampahi to mboten. Ngoten lho. Jadi rasa matur nuwun berterima kasih nang Gusti Allah niku lho empun jenengan jalani, empun jenengan praktekno to dereng, ngoten lho. Tapi nek kula yakin dhateng panjenengan sedaya niki termasuk jenengan niki nyukuri nikmate Gusti Allah berupa kesempatan dike kesempatan teko Blitar teko kene. Ya termasuk nikmat teko kene, eneng sing sehat ya, tapi ra iso teko kene. Nggih. Nikmat kesehatan, nek lamun ana sing ra sehat no kene gampang mungkin waras jenengan. Ya. Engko tak duduhno carane BE menawa. Nggih. Diparingi nikmat rupa mripat, digawe ya ningali apa nggih perkara-perkara sing apik digawe teka-teka nggone Simaraja Bojonegoro mriki. Nggih, diparingi kuping. Lha jenengan paring kuping sangane sampean ku gak sah nyepelekno dalil niki la in syakartum la azidannakum niki. Ngono lho. Njajal jenengan ku empun jenengan praktekno to dereng. Menungso dikei kuping, dikei mripat niku dikon nggawe ibadah, Bu. Kuwi nek tandane syukur karo Gusti Allah. Ora gawe apa ngrungokno barang sing elek-elek, mripat ge masih TikTok terus. Ya, roh TikTok to ora? TikTok-e mbahut, TikTok-e mbahut. Ngerti gak sampean TikTok roh ora TikTokku? Aku duwe TikTok, Bu. Aku kleru nek menyet, ya aku ora roh. Ya. Gak ngerti petekane aku duwe TikTok njaluk gawekno Pak Kozin. Ya to. Bareng digawen tak tutal-tutul dadak kleru. Ya. Sing klebu kono kok eneng wong sing udo-udo kuwi lho, Bu. Kula dikomplain kalau wong-wong Pak Ustad di TikToknya kok wong udo-udo tok, nanti panggonane tak goleki ra nemokno aku ngono. Nggih. Akhirnya kula nyeluk Pak Kozin, "Lek Pak, jere wong-wong kok eneng ngene iki nondi?" Lah niki sampean penyet to, Mbah. Enggak metu no kene. Ya ora piye-piye wong cen aku ora ngerti aku ngono. Aku dikomeni piye-piye ya ora piye-piye. Niku tenan, Bu, niku. Nggih. Pun balik neh, Bu. Nggih. Maksude ngene lho, Bu. Ben saithik-ithik iki aku duwe oleh manfaat ngono lho, Bu. Nggih. Mulane aku tak rondok tak ngaji satik ngono lho ya.
Jadi harapane kula ngeten lho, harapane monggo kita pandai-pandai bersyukur matur nuwun dhateng Gusti Allah napa ingkang sampun diparingaken dhateng kula lan panjenengan sedaya. Termasuk ngoten niku sampean teliti, diparingi mripat, diparingi kuping, diparingi cangkem, diparingi tangan, diparingi sikil niku sedaya niku ya dikengken gawe ibadah nang Gusti Allah. Nek menurut jenengan ngoten lho Bu, cara anggota tubuh jenengan niku lho sing diparing jenengan sing komplete sempurnane kados ngoten niku mpun jenengan gunakno sing kanthi sak sae-saenipun utawa dereng? Jajal jujur nggih dereng. Lah ngene iki kula namung sekedar ngelingno. Dadi la in syakartum la azidanakum wala ing kafartum inna adzabi lasyadid. Lah nek jenengan ngingkari, antrene ngingkari iki ngeten lho Bu. Jenengan dikek mrepat dikongkon nggih ibadah dadak mboke mendeleng maksiat terus ngene iki jenenge ngingkari nikmat ngene iku jenenge. Nggih, paham ta mboten? Jenengan diparingi mulut, diparingi cangkem kanggo ibadah, kanggo zikir, kanggo maca Quran, kanggo ngomong-ngomong sing apik, dadak mboke ngrasani wong. Contoh niku jenenge jenengan niku ngingkari nikmat niku ngufuri nikmat niku. Nggih. Paham ta mboten ngoten niku? Ya jal ngono kuwi rasa meneng ae maksude iki ya ambek dirungokno tapi ambek dirasakno ngono lho. Sangane terus meneng ae aku medhi mbane sampean meneng ae. Ya. Nggih. Terus ngene tok sediluk tok iki sediluk tok Bu, iklan kok. Iklan suwe-suwe domengi wong kok. Ya. Pertama niku, terus kedua ngene. Dewi Gusti Allah, aku kok pengen dalil kok kuwatir nek kleru aku iki. Ya. Lah iki nang ngguri iki ustad-ustad pondokan tok sih. Aku nek dalil kleru ayo. Tapi aku lamun kleru ya wajar, pantes nek aku kleru iki. Ora eneng ora pantes ya. Mergo aku karo Gusti Allah diciptakno dadi menungso. Mulane lamun kleru wajar biasa kleru aku ngono. Ya, lamun aku ora kleru mesti karo Gusti Allah dikongkon kleru. Ya, bar ngono langkek njaluk sepura nang ngene Gusti Allah. Paham to ora kene iki? Aku rung dalil lali. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah, ya. Gusti Allah kuwi ora ndadekno menungso lan jin kejaba dikongkon ibadah. Kok mau meneng ae jenengan? Ya. Terus saiki ngene, saiki ngeten. Sedina sewengi 24 jam. Nggih. Nek coba nek sing santri-santriku kae rapatek ngrungokno kae bendina wis diulang ngono kuwi karo ustad-ustate ustadhe wis diulang kabeh jenengan ku lho. Ya mumpung ana kesempatan ya muga-muga manfaat maslahah ya. Satu hari satu malam kan 24 jam nggih. Terus dawuhe Gusti Allah ora ndadekno manungsa lan jin kejaba dikongkon ibadah. Terus satu hari satu malam 24 jam iki lho. Terus jenengan sing jenengan damel ibadah niku pirang jam? Munggono, mbok hitung nate hitung to ora? Nate ngitung to ora? Ngitunge dhuwit tok. Hah? Lah ya sing diitung kok roe kok mok dhuwit. Ngoten niku ya diitung, Bu. Ya, kersane apa? Belajar. Ya, belajar mikir-mikir sing positif. Ya menungso dikei dikersakno urip karo Gusti Allah nang donya dikei urip dikongkon ibadah. Satu hari satu malam 24 jam. Iki sing wis tak ge ibadah sedina sewengi iki akeh pirang jam. Nggih. Lah saumpama Bu iki. Saumpama 24 jam sing mbok ge ibadah kok mung 5 jam. Berarti sing 19 jam mbok gawe apa? Nah, mbok gawe apa? Apa? TikTokan. Ya kuwi sampean tangane mbek malaikat ditutuki nggo watu nggo siwi. Mulane kula mboten nyekel HP blas ket wau. Ya, mergo aku ape
ngaji engko aku nek nerangone iki engko ndak aku mbon meran ra nyekel tak gledakno nang pojokan ngono kae. Ya. Mulai kadang eneng driji merotoli perkara kakean ngono kuwi. Nek iki merotoline ora perkara nyekel HP, Bu ki. Iki ya merotoli tapi ra kena perkara nyekel HP iki. Ya. Iki merotoline perkara kena mesin. Iki merotoli telu, iki merotoli telu. Alhamdulillah tanganku dindeko mbek pangeran ben ra nyolongan aku ngono. Lha tak syukuri. Ini jenenge syukur nyukuri ngene iki. Nggih. Gek biyen tanganku utuh ora iso ndukun Bu aku. Ya, tak nyekel jin gak kena gek biyen tanganku utuh iki. Saiki tanganku pedhot niku tak nyekel jin niku kena. Ngono lho. Lho sampean sangane nek guyu tenanan iki tenan cerita tenan iki. Wis engko tak cekeli tak demeke tak deloke sampean gak percaya. Nggih. Nggih. Jadi ayo do angen-angen. Iki dawa Bu aku nek ngaji iki engko kadang iso dawa iso kok. Ya. Iso kula niku. Ya. Ngaten iki wis trah setelane sing ngene iki, setelane ngene iki. Dadi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Gusti Allah ora ndadekno jin lan menungso kejaba dikongkon ibadah. Terus saiki ayo ngrayangi awake dhewe-dhewe. Sing wis tuwek-tuwek lho. Sampeyan lamun mergawe sugih wi kasep pisan. Ya, paling penting ayo mikir awake dhewe-dhewe kanggo sangune awake dhewe-dhewe sowan dhateng kersane Gusti Allah. Umur wis 50 wis swidak sampean polahe ra karon kekiran nek wis sugih. Mbok gawe apa? Jajal, mbok nakno anak. Lah anak mbok pikir saiki, anak anggere wis di dongakno nek ke pondok semen iso golek dhuwit dhewe lha apa mikir anak. Ya. Jajal no angan-angan omonganku. Penake sampean kuwi esuk apan? Ngoten lho. Enten wong iki ngene, Bu. Tanggane sampean menawa enten sing hadir no kene iki. Eneng wong kuwi mulai cilik ngantek tuwek. Kuwi rekoso niki ra karuan paribasan wong nyawang lho urung tau tumun penake. Ya. Urung tau tumun penake lamun nek turu nek wis katoken wis gak iso mlaku lagi keturun. Eneng wong sing urip model ngono kuwi ya eneng. Aku duwe tangga ngono kuwi kok. Ya. Duwe aku, ya. Duwe tangga. Wis ora duwe ora tak dudono jenenge iki ra ngrasani, Bu. Wis ora duwe anak. Mergawe pengirino mergawe iki lho digawe apa sampai lali salat lali zikir lali puasa lali apa-apa lali. Mulane eneng wong nang donya iki sumben nek nang akhirat kono. Ya padha-padha ngroro akhirate. Ya, tapi kula tak cerita. Enten tiyang niku urip nang donya niku mulai cilik ngantek tuwek kuwi kangelan no akhirat ya diploro karo malaikat ki eneng wong cilik ngantek tuwek kangelan tapi nek no akhirate kuwi bahagia ya eneng wong urip nang donya gak patek kangelan tapi no akhirate kuwi ya penak ya eneng ngono lho. Nah hadapane kula lan panjenengan sedaya milih ngene lho. Urip nang donya ku ya gak patek soro-soro nemen ya gak patek loro-loro nemen nang donyane penak no akhirate ya penak. Nggih. Mulane kaya wis umur-umur 53 ngene iki kaya kula niki pun ajeng swidak kula niki. Ya sangkingane saged mulungsungi rondokno maneh ngoten mawon. Tenan kuwi rasa guyu sampean. Ngono lho. Kula kan ora saged melungsungi rondokno maneh kula ajenge swidak amunan. Lah saumpama kados kula ngenten kula mergawe mempeng bengirono mergawe. Lah nek wis diuwahke lho tak gawe apa? Gawe apa? Tukokno sawah neh, meloro wong tambahan. Ya. Tukokno apa? Ya, rasa tuku mobil, ngongkon mobil pondok langsung aku terono ndi, ora sah nyetir, ra mikir bensin, ra mikir apa, wis eneng setir berangkat. Lah kok penak to. Lah timbang mbok sendiri mobil-mobil kaya penak aku ngono. Nggih. Lah sok sing ruwet kok digoleki. Nggih. Jadi mulane Bu, monggo kita angen-angen. Ayo nyukuri
nikmate Gusti Allah sing sampun diparingno dhateng kula lan panjenengan sedaya berkaitan kalih dawuh Gusti Allah la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Terus sing nomor kalih ya dawuh Gusti Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ben uripe kula lan panjenengan sedaya senajan ana donyane ketoke kangelan, muga-muga besok nek nang akhirat diparingi urip sing bahagia, sing seneng, sing mlebet dilebetaken ten swargane Gusti Allah. Carane ngeten. Dadi mulane iki titeni, tek lanang tek wedok titeni niki wis bar tak praktekno orang arah tek ora. Ya. Jenengan nek lamun bar ngeten iki terus sare. Tangi turu jet, melek turu. Usahakno aja eling penggawean, aja eling dhuwit dhisik, gedene 10 menit. Ya. Jajal. Tangi turu jet. Eling sampean dzikir nang ngene Gusti Allah, eling salat subuh, eling dzikir. Gedene 10 menit sik. Engko yakin untuk kedepane 1 hari sampai malam nah iku sampean atine sampean iku gampang eling karo Gusti Allah. Niki wis tak praktekno mulane aku wani crita nang kono. Nggih. Tapi sampean tangi turu jet kok eling aku ape no kono, ape no sawah kono, ape ngitung no kono, ape no kono. Sampean setiap hari sedina tek niki iku engko bakal eling penggawean kabeh. Nggih. Nggih ta mboten? Menawa eneng ngene. Nikmate Gusti Allah ku dawuh Gusti Allah, ya wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha, Bu. Nikmate Gusti Allah sing diparingno dhateng jenengan iki sedaya niku lho ora kena diitung. Saumpama ngene, monggo jenengan bantah ngene. Lah iya ngene iki aku kena stroke, dengkulku linu, awakku ora kena tak gawe pola. Kok dikongkon syukur sing disyukuri iki lho apane? Ya, jajal kula contohno ngoten. Ora eneng, Bu. Wong nang nggone awake menungso iki kok sing ora eneng ra kena disyukuri iku gak enek. Mesti eneng sing disyukuri walaupun iku kena penyakit, walaupun utange akeh, walaupun keadaan napa kemawon. Pasti ya ten awake menungso niku wonten kathah sanget sing perlu disyukuri, terutama mancepe iman lan Islam sing ten kene awak kula lan panjenengan sedaya. Kadang ana wong ngene dhewe wis linu. Lah iya to, Mbah. Awak linu kabeh ngene kok mbokon syukur terus lho. Mangan ra enak, pe mlaku ra iso, pe gerak ra iso, kok mbokon syukur terus lho. Apa nek dikeki linu, apa nek dikeki ora iso gerak, mboten enten sing disyukuri. Pasti wonten sing disyukuri. Mulane niku monggo diangen-angen ngoten niku nggih. Diangen-angen. Dadi menungso iku diparingi jasad sing paling sempurna karo Gusti Allah. Percaya to mboten jenengan? Ya, dawuh Gusti Allah laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Nggih. Menungso kuwi Gusti Allah nggawe makhluk sing paling sempurna, sing paling indah niku menungso. Mulane nek jenengan eneng wong kok jeneng aku le pertukan saumpama demit apa wayu alas belas aku ora ngandel aku ngono. Ra roh mergo sampean digeroi. Ya, mergo nek kaya demit niku nggih iso berubah 1000 wajah. Digeroi jenengan. Tapi nek menungso kan mboten. Ngoten lho. Menungso ya dedeke sempurna, kupinge ya eneng, mripate ya eneng lan iku monggo ayo padha sering ngucapno matur nuwun utawa alhamdulillah wonten ngersanipun Gusti Allah. Nggih. Jajal Bu nggih. Aja kok ngresula, ngerti ngresula? Ngerti ngresula? Wong ngresula kuwi ora nyalahi wong, ora nglarani wong liya, tapi dosane gedene amit-amit. Eling-eling niku. Nggih.
baleni Bu, wong ngresula ngerti nggih ngresula iku gak nyalai wong, ora nglarakno wong liya, ora ngrugekno sapa wae, tapi dosane wong ngresula niku gedene raglane. Ngerti maksudnya? Iki aku nek ngulang cah cilik-cilik ngene. Rukun iman nang pinten, Bu? Cah cilik apal nge. Rukun iman niku eneng 6. Wis dirungokno sapa ae wis wong iki aku mlebu YouTube kok. Ya. Aku sekadung ini iki pede wani wae ya. Aku jane mau dilebokno YouTube iki mulane aku manggukno pojok-pojokan kono. Wis kadung mlebu YouTube ngene iki ya wis ya. Jenengan tak elingno nggih, jenengan angen-angen, jenengan angen-angen. Rukun iman sing nomor 6 kuwi konduk kodare Gusti Allah. Ya. Apa wae sing wis dikersakno, wis dikehendaki, wis ditakdir Gusti Allah nang ngene manungsa, iku wis kehendake Gusti Allah utawa konduk kodare Gusti Allah. Mulane nek eneng wong kok ngersula berarti wong kuwi rukun iman sing nomor 6 ora dilakoni. Eling-eling nggih ya Mbah ya, rasa sambat mbok sambati ya ora urung ramari kok ya nggih, ora usah sambat ya. Ayo urip iki do disyukuri, matur nuwun dan matur nuwun janjine Gusti Allah. Sampeyan nek gelem matur nuwun Gusti Allah bakal ditambahi nikmat-nikmat sing nanggone kula lan panjenengan sedaya bakal ditambahi karo Gusti Allah. Iki janjine Gusti Allah. Lah nek sampean ngresula terus lagi kena linue ngresula terus jenengan, ya tambah nemen, tambah rasa mlaku sampean. Nggih. La in syakartum la azidanakum wal in kafartum in adzab. Lah nek jenengan mengingkari ngresula berarti jenengan kan mengingkari nikmat Gusti Allah, tambah disiksa karo Gusti Allah nang mriku niku. Nggih. Kok suwe Bu aku iki sing nerusno sapa iki? Ya. Aku jane iki mau 15 menit ngono lho. Iklan kan ra suwe-suwe to. Iklan kesuwen domengi wong-wong. Tapi terus sapa sing penerusno iki? Ya. Ya. Ambek ngenteni sing nerusno, ya. Ambek sing ngenteni nerusno. Nggih. Jadi pertama ngeten. Jangan-angan maksudnya jenengan angen-angen nggih. Ayo do berusaha matur suwun dan matur suwun nang Gusti Allah apa wae sing terjadi ten kene kula lan panjenengan sedaya. Ayo dimatur numuni. Engko ben ditambahi nikmate, ditambahi karo Gusti Allah, Nggih. Nggih. Wis sakmono ae Bu ngajine ya. Sakmono mawon ya. Wis, saiki pindah. Senajan wakere sabilun aja ki ya isonan Bu. Kula mboten patek pinter tapi kula niku terkenal isonan Bu. Terkenal isonan. Ya. Iki ustad-ustad ki pinter-pinter ngaji kabeh, tapi ora kaya isonan kaya aku. Aku ki isonan Bu ngono lho. Ngaji ra pinter ya iso. Bisnis senajana ora sukses ya iso. Ya toh. Ndukun senajan rung ora patek terkenal ya iso. Ya sembarang iso kula niku. Mulane nek jere Caca ki Mbah Hud ki multi talent. Ora sawae ora multi talent. Nah, isonan kuwi lho. Aku mergo gek bareng ngrungokno Abah, mulane aku saiki muni multi talent ngono kuwi ya. Isonan aku ya. Nah. Mulane aku isonan, sengaji senajan gak pinter ya iso, bisnis ya iso. Lho. Dana Mekah ya wis ping 5. Ya. Ape ping 6 sesuk kuwi. Ya, mbak ra tau bayar gak penak.
Lah ngene iki ya tergantung amal perbuatan to, Bu. Ora sadek ngono nyatane tenan kok aku ngono, ya. Ya. Lah kula turu pondok mulai tahun 2014 nganti saiki aku turu pondok sih. Ya. Tapi aku ya seneng turu pondok, Bu. Nyaman, ora ana sing ganggu, ora ana sing ule-ule, butuh turu karepe, butuh tangi karepe, butuh mangan karepe, ora mangan karepe. Mulane aku seneng uripno pondok timbangane uripno omah. Uripno omah engko nek aku turu bojoku kok sriwat-sriwet engko eneng kadang pitik diantem ndiopo aku ya perasaan ngono lho. Mulane nek nang pondok sapa sing pengganggu? Ya. Engko kadang eneng apa ngono gludak ngono kuwi. Ra penake turu omah ki apa kok dibancali pitik kabeh aku ngono. Ya, contoh ngono. Mulane kula ya alhamdulillah kun nggih kula syukuri Bu, kula syukuri alhamdulillah kula niku mboten gadah ge biyen uga duwe angen-angen blas nek aku pengen peroh Mekah gak duwe Bu. Saestu ya aku 2014-15 niku golek duit aja meneh gedene 100.000 Bu. Golek duit 50.000 ki ya Allah angele ya Allah nemen pol angele. Kula ki ngingu wedhus tak ceritani neh engko bar tak ceritani ngene Bu, bar tak ceritani engko jenengan kula paringi ijazah donga langsung dibuktekno kenek nek ora mandi langsung sampean saged merek kula nggih tak ceritani sik tapi ngene lho kula niku 2015 2016 niku kula sepedahe kula montor ki sepeda welek saiki rega 300.000 lho sepeda grand jenenge kuwi aku anggerpe budal no pondok iki ketonan ambek sarungan terus no gurine tak selempeti sak karo arit saestu niku sampai 2 tahun jadi kula enjing ngulang no aliyah bengi ngulang no nggone pondok mungkin jam 12 kula mulai ten Baru perkara duwe ingon-ingon wedhus kula dalu niku ngarit turut ratan sampai subuh tekan omah le sak sampai 2 tahun kula badine wedhus sak ulan kuwi paling akeh 100.000 muan lah ngene kok mikir ape roh Mekah aku yo belas gak mikir ya kena digawe mangan jadi kuroko wis matur nuwun ra karuan tapi kula duwe pinginan ngene ya Allah Gusti kula panjenengan paring umur kula pengin umure kula niku manfaat maslahah mulane kula tak gene ngabdi tenggene pondok kula tak ngucal bocah-bocah walaupun keadaan apa mon sampai sakniki niku ngoten lho ya saiki yo geben dhuwit gedene 10 juta aku ora tau roh Bu mboten nate ngertos nah saiki mobil duwe Bu aku ya mobil duwe sepeda Harley sing gede kan duwe tapi tak dol pisan ya denane ya duwe Nmax banter bar nabrak wong tak dol pisan ya jadi saiki entek Bu saiki karek sepeda motor cilik tok kuwi ngono lho nggih pun Bu ya pun saya niki terakhir niki gentose kula pun wonten pun merawuh niki nggih sik to ngene lho Bu jenengan ben gak heran mbok pondok Sabilun aja ki yo iso Bu sampean tau masih ten ngene aku gek mbukane TikTok lho sik to ten ngene TikTok kan eneng ngene Bu tutorial pengobatan ngerti tutorial ora aku yo ora ngerti aku roh tutorial ngono tok ya eneng
Cek 1 2 3. Ini le ben sampean kurahiran. Ya. Jadi kira sabunun aja ra iso nemen ahline kok. Ya. Nanggone pokoknya HP lah aja aku ra roh wong aku nek muni TikTok ki mbok guyu ae. Ten ngene apil kan ada enten to Bu nggih. Pengobatan ngene apa ya? Ya. Lah nek kene iki ya ahline cah nek mung ngono ae no ya. Dikira ya gak iso ya nemen isone ngono lho. Mulane ya ben sampean lho mboten heran kados sing ten kene YouTube niku mboten heran mungkin kula jak. Nggih. Kula jak. Biasane eneng napa to jenenge kae? Ruqyah bersama to napa nika? Apa jenenge ruqyah? Apa? Ruqyah atau ruqyah? Ya, tunggale ngono. Kene yo ahline ya, ora kok ora ahline ya. Cuma wong sabelun aja biasane kan rontok-rontok ra patek diketok-ketokno ngono lho, Bu iso ngono dianggep biasa mukan. Iki murid-muridku ya akeh sing iso wis ngoten niku ya. Pun niki terakhir. Monggo sareng-sareng membaca ayat kursi 11 kali bareng kula. Bareng iku trompon nggih. Nggih. Sing ten awake jenengan enten sing rasa sakit. Jenengan tableke mene mbek maca. Nek ana weteng yo ngene alon-alon. Nek ana pundak ngenten alon-alon. Sing sakit dik linu dik niku napa? Apa sing jenenge lambung? Dik het ora lancar. Ya. Jenengan katenaken, nggih. Sareng kula. Nggih. Endi sing sakit nek no sikil no dengkul karo tebleki alun-alun. Nggih. Nggih. Pun donga iki penak. Angger dengan yakin dijabahi. Nggih. Pun. Lho kok enak sing kok sangane ngene-ngene wisan. Aku rung muni kok. Ya. Pun nggih. Pun niki terakhir engko kersane dilajengaken dhateng Abah nggih. Monggo. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa' wasi'a kursiyyus samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa' wasi'a kursiyyus samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa' wasi'a kursiyyus samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa' wasi'a kursiyyus samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa' wasi'a kursiyyus samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa
إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Irang langkung nyuwun ngapunten ingkang sakatha-kathahipun walakum minkum ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwun bahut sampun maringi wejangan muga-muga dadi ilmu sing manfaat sampai cerita mulai duwe wedhus sampai ngerti Mekah ping 6 ping 6 wow, berarti kesenggol ibu ini. Atau maju toh bu? Matur suwun. Rentok maju bu, bokongmu landep. Lah iya, nyenggol niku jedak. Asline mboten jenengan bu, saking dahsyate ceramahe Mbah Hut sampai sone gak kuat.
matur suwun wis cerita kuatah sampai terakhir maringi ijazah sampeyan kan maos ayat kursi peng 11 nek kangge nambani niku kalih ditemek-temekne pundi sing sakit ngoten sing sakit mripate karo dicolok-colok ngeten niku diwaos ping 11 kalih ditemek-temek sing sakit pundi alon-alon pokoknya nyuwun sing mantep yakin datang Gusti Allah. Dan ini kula tambahi hadis saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih mangke lek jenengan ngraosaken sakit kangge syifa kangge tombo di samping wau pun diparingi ijazah donga kalih Mbah Hud ya sampeyan namalno untune lara wis la ilaha illallah ya itu kudu sini tulen ping 11 nggih maca ayat kursi ping 11 kalih ditablek-tablek untune nek ayat kursi urung mandi ya sak mejane ayat kursi niku ayat istimewa mangke kapan-kapan dijelasno melih kalih Mbah Hud mboten namung kangge nambani sing sakit niku mawon termasuk urusan perdemitan yang wau cerita gek biyen tangane sik dawa ra iso apa-apa bareng tangane prutul karek endek-endek malah iso nyekel jin Masya Allah kowe ora trimo nyekel jin tok iso nyekel malaikat Israel bareng tangane sing ndek-ndek niku aja disepelekno ora sepele maca ayat kursi ping 11 nek kanggo nambani sakit kalih di demek-demek ini ngono niku tutorial saking Mbah Hud niki lek ijazah saking Kanjeng Nabi langsung hadis riwayat Imam Muslim wonten sahabat sakit niku pas sowan datang Kanjeng Nabi tangleti sing sakit apane madarane lambung sami kemudian Rasulullah merintah pegang bagian tubuhmu yang sakit itu sambil sedikit ditekan jadi misalnya sing sakit sirahe nggih dicekel ngeten kali dipenek terus Kanjeng Nabi mulangi maca bismillah ping 3 terus tetap kalih dicekel sing sakit ngeten bismillah ping 3 terus a'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhiru ping 7 padha niki kalih versine Mbah Hud tadi lek tutoriale Mbah Hud kan ayat kursi ping 11 niku nek gak mandi ya sak mejane nggih sak lemarine lah niki saking Kanjeng Nabi langsung sampeyan tirakno sekaligus tak ijazahno ning sampeyan menawa sampeyan sakit nggih tindakan pertama ndonga nyuwun waras datang Gusti Allah saderenge dibetoten dokter syukur-syukur didongani niki pun sehat mboten usah dibetoten dokter gak entek duwe akeh-akeh maca bismillah ping 3 tirane kula nggih bismillahirrahmanirrahim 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 eling-eling niku misalnya sing sakit madarane nggih kalih madarane niku dicekeli kalih rontok dipenek nggih dipegang sambil agak ditekan baca bismillah 3 kali nyuwun sing mantep sing yakin datang Gusti Allah terus maca donga niki ping 7
muga-muga langsung apal. Tirane kula nggih. A'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhiru. A'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhiru. A'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhiru. A'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhiru. A'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhiru. A'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhiru. A'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhiru. A'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhiru. Ha niku diwaca ping 7. Apal? A'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhiru. Niku diwaca ping 7. Saderenge niku maca bismillah ping 3. Gak mbahut tok sing iso ndukun, aku ya iso. Dan niku donga langsung saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun nate kula praktekne Bu, kula praktekne piyambak, alhamdulillah nggih waras. Pokoke sing damel waras Gusti Allah. Pun kula praktekne melih jarak jauh nggih saged. Mbahut niku biasa nambani jarak jauh. Nek nambani jarak jauh saged. Alhamdulillah saras. Waras. Dan kon niki selawatan saya anak-anak kalau manten ngoten abah tak ngaji dulu terus ndonga nang buyar nang mangke wali santri ketemuan kalih putra-putrane dikondisikan bahut manten-manten sampean kon ning omah urusan karo aku sik urung beres urusanmu Pak Iksan Pak Hud anak-anak ayo abah request lagi niki sampun jam 12 kirang 5 menit jadi sing diuraikan kalih Pak Hud tadi ngajak kula jenengan nanti wonge ngajak kula jenengan ngadah-ngadahaken syukur ngadah-ngadahaken donga fadhkuruni adzkurkum washkuruli wala takfurun padha zikira sira kabeh marang ingsun Allah nek sira kabeh padha zikir marang ingsun adzkurkum monggo ingsun bakal zikir sira kabeh. Kalau kamu mau menyebut-nyebut aku juga nyebut-nyebut kamu. Kalau kamu selalu ingat aku juga selalu ingat kamu. Nek awakmu sering nyebut-nyebut aku ndonga aku eling terus nang awakmu. Mulane kula sampeyan nek diperintah karo Gusti Allah dikengken ngestokaken kula sampeyan nek diundang karo Gusti Allah dikengken nekani contoh azan niku panggilane Gusti Allah kula sampeyan nek krungu azan niku wajib seneng alhamdulillah ya Allah kula tasik diparingi kesempatan saged mirengaken panggilan panjenengan matur suwun Gusti kula tesih dipun paringi kesempatan nuhoni timbalan panjenengan alhamdulillah ya Allah aku masih kau beri kesempatan untuk mendengar seruanmu aku masih kau beri kesempatan untuk mendengar panggilanmu terima kasih ya Allah aku masih kau beri kesempatan untuk mendatangi panggilanmu untuk bersimpuh di hadapanmu segera penuhi panggilan Allah. Krungu azan niku kudune seneng
kadang-kadang mboten krungu azan jangankan mendatangi jawabi lu males jare wong Jenagara jawabi azan ini lu rasa-rasen padahal ya krungu cetha Allahu Akbar gak jawabi malah lho ya ini kok wis azan ki jam pira kenging napa to kula sampean nek ditimbali Allah kok dikongkon seneng ngene ukurane seneng krungu azan kula niki gambaran ukurane seneng krungu azan iki padha karo wulan Ramadan sampeyan poso krungu azan maghrib wulan Ramadan sampeyan poso krungu azan maghrib seneng napa mboten enggak seneng tok wong kuwi sing mbok enteni wong poso niku sing paling dienteni kan azan maghrib ngenteni azan maghrib nyetel radio delok TV ngrungokno masjid pokoknya endi sing azan dhisik ya dieloki nanti dhisik TV ya melok TV mak kok wis mangan to mak TV wis azan ngene azane dhisik radio ya melok radio nek azane dhisik masjid melok masjid keri kabeh ya azan dhewe sampeyan nek ditimbali Allah kok gatekno ketika sampeyan dipanggil Gusti Allah sampeyan gatekno engko giliran sampeyan manggil Allah panggilannya sampean ya digatekno ambek Gusti Allah ngene lho sampean nek dipanggil karo Gusti Allah kok sampean merhatekno engko giliran sampean manggil Gusti Allah ya diperhatekno ambek Gusti Allah lah sampean dipanggil karo Gusti Allah kok orang reken engko sampean manggil Gusti Allah ya orang reken kapan sampean manggil Gusti Allah niku lah nek ibadah niku sampean yo manggil Gusti Allah zikir sampean yo manggil-manggil Gusti Allah donga ku sampean yo manggil-manggil Gusti Allah sampean donga iku manggil-manggil Gusti Allah digatekno apa ora karo Gusti Allah diperhatikan apa ndak sama Allah tergantung karek sampean lek sampean ditimbali Allah lek sampean dipanggil Allah kok sampean merhatekno wayah sampean manggil Allah Allah yang merhatekno lek sampeyan dipanggil sama Allah sampeyan ngereken sampeyan perhatian sampeyan tunaikan maka giliran sampeyan memanggil Allah sampeyan berdoa kepada Allah maka panggilan sampeyan doa sampeyan jadi perhatian ambek Gusti Allah direken ambek Gusti Allah bahut kowe iki nek tak celuk gatekno saiki kowe celuk-celuk aku tak gatekno bahut njaluk apa kowe tak turuti ngono Gusti Allah ngono gayane wis tak titeni iki biyen iki rahasiane kena apa kadang kula sampean ndonga kok gak keturutan soalnya ndonga niku sampean celuk-celuk Gusti Allah panggil-panggil yang Gusti Allah lho kok gak direken karo Gusti Allah soalnya sampean nek diceluk karo Gusti Allah sampean ora ngreken jare Gusti Allah ngono lah kowe tak celuk ora ngreken kok aku mbok kon ngreken ya mau toh kalau kamu ngereken aku juga ngereken kamu. Kamu nggak ngereken aku, no, I reckon you. Aku juga nggak ngereken kamu. Kenapa? Kowe ndonga bolak-balik kok gak dituruti karo Gusti Allah. Soalnya lek Gusti Allah nyeluk sampean yo gak nuruti. Gusti Allah nyeluk sampean gak sampean turuti. Saiki sampean nyeluk Gusti Allah yo gak dituruti ambek Gusti Allah. Paham nggih? Paham nggih? Niku diantara rahasiane. Kenapa kadang kula sampean ndonga kok kaya gak direken ngono ambek Gusti Allah. Iki salahe kula sampeyan dhewe. Kula sampeyan iki nek ditimbali karo Gusti Allah ora patek ngreken. Mulane kowe lek sampeyan iku nek kepengin dongane diijabah, panggilan sampeyan diperhatikan sama Allah, ya ketika Allah memanggil kita, ayo kita perhatikan. Kula sampeyan nek ditimbali karo Gusti Allah, ayo diperhatikan. Diperintah kaya Gusti Allah, ayo dilakoni. Insya Allah engkau wayahe kula sampeyan manggil-manggil Allah ya diperhatekno ambek Gusti Allah. Kula sampean ndonga nyuwun-nyuwun nang gone Gusti Allah ya dituruti karo Gusti Allah. Pokoke Gusti Allah prinsipe ngono. Lek awakmu perhatian karo aku ya perhatian karo awakmu. Lek awakmu gak perhatian ambek aku ya gak kudu perhatian nang awakmu. Ngono lho bahasane ngono. Dan kasih sayang Allah kepada kita itu jauh lebih besar. Karena matur suwun muga-muga zikir majelis niki saged istiqomah. Dan sing paling mahal paling larang niku istiqomah Ibu. Karena kula tak syukuri alhamdulillah mulai ngerintis pertama niki ceritane
Pak Hud urung melok Pak Hud mbiyen. Roh apa Pak Hud? Ora roh apa-apa kuwi. Roh apa ora roh apa? Roh dekno kene iki wis dadi pondok wisan. Rumangsane sampean nang melok ngerintis mulai awal. Yo gak blas. Wong iki kek biyen bakul kasur, bakul kursi. Sampai aku tahu tuku kursi meja sak set nggone Mbah Hud nukono bapak. Kula numbasaken bapak kula ten griya Kilen. Numbas. Tuku nggone Pak Hud dibeli du'i. Gak ngerti dibeli duit dimaklari niki kursine sae niki kursine sae niku padahal KW niki kan kulino dodolan barang ngoten niku aku lho padahal sing tuku apik iki langsung tak pasang nang ngene kan nonton gene dalem sing kulon daleme bapak kula saya eling aku iki sik dodolan kursi iki sekan dodolan kursi meja iku lho Bu dodolan meja kursi sak set ngono iku diangkut nganggo kol tepak kol bak terbuka ngono iku lho celonoan kaosan sampai topinan ngono dodolan kursi terus dodolan kasur barang jarane iki kasur kapuk asli padahal isine gombal di sini iki makhluk eno gini kasur lantai barang ngono iku dodolan ngono iku urung ngerti ndekne rintisan pertama kula mulai damel majelis zikir nih mulai damel majelis zikir tahun 2011 mulai bismillah sekaligus niat mulai buka madrasah sanawiyah MTS mulai nampi santri mulai niku terus setiap Ahad Kliwon malam Senin Legi rutinan zikir kalih ngaji zikir kalih ngaji zikir kalih ngaji setiap Ahad Kliwon malam Senin Legi. Ini awalnya jamaah ini hanya puluhan saja Bu. Awalnya jamaah ini namung puluhan Bapak Ibu, hanya puluhan mawon. Ya sekitar Simo, Melebo, Patoman, Simo, Melebo, Patoman, terus beberapa dari desa-desa sekitar mulai ikut, saking Sumberwangi, saking Tambakrejo, saking Piyak. Kula mbiyen gadah beberapa ngaji rutinan di beberapa desa. Jamaah sing kula ulang ngaji rutinan niku kula kenderek ndugi. Awalnya ngoten. Suwe-suwe berkembang jamaah tekan Kecamatan Balen, Kecamatan Sumberjo, Kecamatan Burno, mulai derek. Alhamdulillah sampai saat niki larene tambah kathah, pun 2.500-an lebih wali santri nggak alhamdulillah dengan kesadaran nderekaken majelis menika. Biyen kawitane kula mbek tangga-tangga tok. Saniki malah tangga-tanggaku niku akeh sing ra melok pisan. Ngrungokno komah. Nggih. Biyen niku tangga-tangga niki sak simo kemput melu kabeh biyen. Lanang wedok kapan Ahad Kliwon malam Senin Legi, sak simo kemput budal kabeh. Awale niku rintisane. Saniki malah sing wong simo dhewe do turu nek wayah ngene iki. Hanya beberapa sing derek. Malah do turu. Nah, karo Gusti Allah diijoli sampeyan-sampeyan niki saiki. Tambah sing teko adoh-adoh sing melu sakniki. Sing sampai tekan niki ratan niki wis gak ketok. Niki insyaallah sing larang niku istiqomah. Nek damel jamaah, damel majelis sing nekani wong akeh sak geradakan setahun, 2 tahun, 3 tahun gak heran. Gak heran setahun, 2 tahun, 3 tahun. Tapi untuk bisa istiqomah bertahan terus. Nek prinsip kula ngoten. Jamaah ya sedengan, ndak terlalu banyak, bukan berarti kula iri karo sing jamaah akeh. Gak blas. Kalah viral, gak blas, urung enek sing viral aku wis viral sih. Kayak apa viral nang donya? Sing penting ku viral nang langit. Sing penting niku istiqomahe. Sing penting kualitase. Ngoten lho Bu, nggih. Sing penting kualitase. Kula niku yang paling susah mempertahankan istiqomahnya niku. Istiqomahe niku sing paling abot. Sing paling berat niku istiqomahe. Alhamdulillah dibimbing karo Gusti Allah. Ngeten iki sing paling larang. Makanya kula guru-guru MTS maupun MA yang formal niku saya anjurkan, saya instruksikan untuk ikut setiap rutinan Ahad Kliwon malam Senin Legi sebisa mungkin, kecuali benar-benar ada udzur syar'i. Kula paling gak seneng rungokno guru-guru kabeh, cek lanang cek wedok, guru-guru kabeh kula paling gak seneng lek enten guru kula aturi nderek zikir dan ngaji malam Senin Legi mboten nderek, gak budal, aku paling gak seneng. Ada beberapa catatan nanti kalau gak tahu melok
guru-guru MTS, MA, terutama yang guru-guru formal. Kula ngeten niki ngejak sampean-sampean niki tujuanku biar sampean merasa menjadi bagian dari keluarga besar Pondok Pesantren Sabilun Najasimo. Soalnya kadang-kadang mungkin nek gurune mboten derek merasa menjadi bagian tersendiri. Ya, sekolah formal MTS dan MA itu kayaknya lepas atau menjadi lembaga sendiri yang nggak ada kaitannya dengan pondok. Iku saya sih nggak seneng sama sekali aku, nggak seneng blas aku. Ya, apa maneh kadek kepingin opo-opo dewe, ene opo-opo gak gelem ngomong karo aku, wis prei ae. Jadi niki perhatian nih kanggo konco-konco guru. Kadang-kadang kan ngoten Bu. Jadi kesane sing dadi bagian dari pondok itu hanya guru yang ikut ngajar madrasah diniyah saja. Guru sing ngajar Quran, guru sing ngajar madrasah diniyah, iku sing rumangsa dadi ustadz-ustadzah dadi bagian dari pondok. Sementara yang di MTS dan MA lembaga formal iku merasa berdikari, rumangsa terpisah dari pondok. Iki catatan, mungkin sekarang aku tegas, kula ngapunten, saniki kula tegas, kula kepingin guru-guru itu sekaligus menjadi contoh bagi santri-santri. Mulane ten sekolahan nggih tetap wajib ditekankan pelajaran kitab kuningnya ndak boleh ditinggal. Karena ana guru sing gak tahu melok rutinan Ahad Kliwon malam Senin Legi, nanti dengan sangat terpaksa langsung tak coret, ndak usah ikut ngajar di Sabilun Najasimo. Kula mados guru liyane mawon. Nggih sekaligus peringatan kangge kanca-kanca guru. Jadi catatan tolong disampaikan, nek pancene niat khidmah ngabdi, niat ingin menjadi bagian dari Sabilun Najasimo, tolong seluruh ustadz-ustadzah Ahad Kliwon malam Senin Legi wajib nderekne. Wong sing teko adoh lho, sing teko Blitar ya iso rutin adoh ndi, sak adoh-adohe guru, sak adoh-adohe guru sing nderek ngajar ten mriki nggih mboten ngantos sampai di luar kabupaten. Sak adoh-adohe. Yang dari luar kabupaten nyatanya bisa kok jamaah. Lek gurune ra iso berarti kan kebangetan. Makanya niki mulai malam ini tak catet, aku ngongkon, aku akan nugasi pokoknya anak guru sing beberapa kali absen tanpa udzur syar'i akan ada teguran. Nek ra tau melok babar pisan langsung tak keluarkan, kowe ndak usah ikut ngajar ning kene gak apa-apa. Wis belenek aku bolak-balik diomongi ngono ae. Ngoten mawon kula pokoke teges. Kula kepengin gurune niku nggih melok zikir. Soalnya kula isin guru mulang doa mau belajar ora apal. Niku guru sing mboten nate mampu pondok. Apa maneh ngeten Bu Nun Sewu, ning gone sekolah niku kan nggih mboten kabeh guru agama, wonten guru umume Bu. Paham to jenengan? Wonten guru umume. Lah guru-guru sing umum niku biasane lek dijak kegiatan ngeten-ngeten iki males. Apa maneh mulang nang gone sekolahan tujuane mek sekedar ge batu loncatan. Batu loncatan. Ngakehno jam melok nang gone kene. Nek nglamar ngerpo-ngerpo. Ngakehno jam dia melok ngajar ning gone kene golek sekolahan kan sakniki angel Bu. Sakniki sarjana-sarjana niku sing butuh pekerjaan kangelan sakniki. Dadi melu mulang ngelamar kepengin oleh jam, begitu diterima setelah dapat jam akhirnya itu hanya jadi batu loncatan saja. Artinya jadi batu loncatan nggo persyaratan. Engko lek dhek keterima nang gone lembaga sing bayarane luwih dhuwur, prei wis. Klebu dadi PNS misale, prei wis gak gelem melu mulang nang kene. Bu Nurul misale. Nek Bu Nurul ketoke wis ora wis tuwek kok. Nah kula seneng nih kaya Pak Muhaimin seneng aku. Mulai ngerintis pertama Pak Haji Muhaimin sampai tekan saiki wis sertifikasi, gak mau meninggalkan. Wis ditawari ngulang nondi gak gelem Pak Muhaimin. Walaupun menggiurkan bayarannya luwih gede. Kayak biyen iki tukang foto iki Pak Muhaimin iki. Pak Muhaimin ki asline tukang foto. Sampai sakniki sik duwe studio foto. Sering ketemu kula nek pas kula ngaji ngantenan. Kula ngaji ngantenan resepsian sing ceramah kula. Niki tukang fotone niki Pak Muhaimin.
Pak Muhaimin nggawa anak buah iki juragan ponan. Pak Muhaimin niku juragan, mung gadah beberapa karyawan, gadah beberapa anak buah. Sering kepanggih kula nek pas kula ngaji ngantenan resepsian iku sing moto Pak Muhaimin. Kagandani, Pak ngewangi mulang aku, Pak. Tak kandhani pisan tok kuwi eling Pak Muhaimin ya. Melok ngulang aku, Pak. Wis fotone ditinggal nggo partikelir ae. Golek barokah ae, Pak, ewangi. Mulai pertama sampai saiki. Sampai alhamdulillah sakniki pun sertifikasi Pak Muhaimin nggih. Sampun sampai tekan pun sertifikasi enggak pindah, tetep ning kene. Aku seneng niki kaya Pak Muhaimin. Pak Wan bareng ngono ku sampai kapanpun Pak Wan misalnya kok sok Pak Wan dadi pegawai negeri terus ninggalno Sabilun Najasimo tak sengklang pokoknya Pak Wan. Misalnya niki Pak Wan yo kabeh sedaya. Pak Hud sapa ngerti sok dadi PNS. Engko nek Pak Hud dadi PNS terus moh apa trimo dadi waker. Waker ra bayaran pisan. Ya saiki contoh mawon kaya Mbah Hud ngeten niki mboten kula bayar. Lah aku dikongkon bayari Mbah Hud. Sudi. Duit gambar ronto to piye nggo bayari. Genah men. Ndeke tak trimo tak tampungno kene wis pira-pira. Wong asale trimo maklar. Asale iki bakul kursi, bakul kasur lantai ngono iku maklar. Karo aku gak takokan ora sobo-soboan nonggonku ki ana 6 tahun mbah 7 tahun. Iki soalnya dek niki sik meragukan aku. Aku ngerti Mbah Hoti. Apa jenenge piye to bahasane iki? 7 tahun atau 8 tahun, Mbah? 8 tahun. 8 tahun padahal gek ben sik mondoki turu-turu omahku. Apa-apa ambek aku. 8 tahun mboten sapa mboten petuk gak ceguk gak wahing. 8 tahun. Aku yang ngene, ayo ngajak sakti-saktian to piye aku ngono. Tenan kuwi. Akhirnya kelayapan gak karo-karuan sampai ras salat bareng iki penggaweane. Perkara dodolan kuwi, mburi-mburi pas mbah kebuka atine riyayan kene. Wis melok aku ae. Ngewangi aku. Ngurmat santri. Ya mbah kok langsung gelem. Begitu gelem wis tak dadekno wakere pondok sampai tekan saiki. Nyatane duit ora tau telat saiki. Iso bisnis. Roh Mekah Medina wis meh ping 6. Lha umpama ora manut karo aku, mbambung cah iki. Asli mbambung. Engko umpama ora manut aku. Alhamdulillah manut. Saiki wis janji, pokoknya sampai mati kula niat pengen khidmah, pengen ngabdi, berjuang nanggone pondok. Ya wis tak cekeli omongane sampean. Nanging iki aku seneng Pak Rahmat bareng ini. Wis ora usah aneh-aneh. Guru-guru sekali lagi, wis iki kadung eling aku. Wajib melu. Pendak dino pisan ae lho. Apa abote jamaah sing omahe adoh-adoh iso kok. Mosok guru-gurune ra iso. Ngene iki sepurane tak omongno nanggone forum umum, soalnya kesempatanku ya ngene iki. Aku pengen ngelumpukno sampean ya angel, ora gampang waktune. Ngok sepurane tak omongno nanggone forum umum ngeten iki, biar jadi perhatian untuk ustadz dan ustazahnya. Pak Hud tak kei tugas. Pak Hud tak kei tugas nyateti guru sing mboten nate nderek rutinan. Sapa wae wis. Walaupun omahe Simo, Pak Atok, Pak Habib, Pak Roma omahe Simo. Terus Pak sapa maneh Pak Dul. Sapa maneh sing omahe Simo? Ra tau melok rutinan tokno. Wis kandhani Pak Habib, Pak Roma iki menawa mertuane Pak Roma melok lek Khadijah lek ngadi. Lho nggih, sakniki kula tenan tegas kok. Ra melok rutinan tak tokno. Omahe Simo ndah. Pak Habib batehku, familiku, keluargaku mboten nderek nggih kula tokno. Kula pengen supaya ketok kompak, supaya ketok guyub. Pokoknya nek mboten nate nderek rutinan, mboten enten izin sing jelas kaya ngene iki, Pak Dul gak melu tapi izin mboten nderek. Izin Pak Dul. Guru-guru liyane Pak Hud tugasnya sampean. Pokoknya sampean kondo kula. Sinten sing mboten nate nderek langsung kandhane kula. Iki disakseni jamaah sak menten kathahe. Langsung tak coret prei mboten usah mulang ten mriki, mados liyane mawon Pak Hud sing kira-kira fikoh tenanan supaya lembagane awak dhewe iki betul-betul berkualitas.
Kula nyuwun pangapunten, mantun ngeten tolong dikondisikan Pak Hud ojo suwe-suwe. Ini anak-anak nanti liburnya ditunda. Nggih, niki wonten liburannya anak-anak. Insyaallah ada liburan mulai nanti Pak Wan. Kemarin wis tak paringi liburan mulai tanggal Loh Bu, ngene iki Bu, anak-anak ini belum apa-apa udah tahu. Insyaallah mulai tanggal 6 sampai tanggal 19 balik. Ya udah, kalau nggak mau itu berarti sampai tanggal 13. Nggak usah rewel. Jadi nanti liburannya, dan yang dapat izin ya, kalau nggak diizini sama Abah ya nggak usah pulang. Sebentar lagi udah Ramadan, nanti liburan lagi, liburan Lebaran nak. Jadi Abah itu gak pengen nanti kalau sampean kelamaan di rumah, ini wong tuane yo sambat. Dan insya Allah liburannya mulai tanggal 6 sampai balik ke pondok 19 Desember. Sekaligus ini pengumuman bagi wali santri yang mungkin kepengen anaknya liburan di rumah ya dijaga, dikawal. Anak-anak ngono ku Bapak Ibu sampean ngerti dhewe, putra-putrane ngoten niku. Insyaallah liburannya mulai tanggal 6 sampai balik ke pondok tanggal 19 Desember, karena rutinan berikutnya tanggal 29 Desember kalau nggak salah nggih Pak Ud nggih. Insyaallah niku akad kiluan malam Senin Legi. Jadi itu saja yang saya sampaikan. Wis muga-muga kabeh maslahah manfaah barokah. Wali santri monggo mangke yang manggi putra putrine, dan Abah nggak nerima pamit. Wis tak omongin ngene lho Bu, wis enek sing bah anak kula ini, bah anak kula yang kudu tak tapuk lambene. Saya kurang cetha. Sampeyan rene akad kliwon malam Senin Legi ku tak jak zikir, tak jak ndongakno putrane, ora tak kon mamitno anake, kecuali lek anakmu parah tenanan. Apa cah pegelen aku wis diomongi ngene iki sik ana sing pamit. Engko nek ora wani pamit aku terus pamit Pak Masud. Pengumuman, Pak Masud nggak punya hak untuk memberikan izin pulang santri. Rungono waker apa macam-macam, ra melok ndek pondok. Rungono kuwi Mbah Hud. Sama nek ape ngijini santri mulih kondo aku, aja karepe dhewe. Disogok 100.000 diijini. Wali santri pengumuman, Pak Masud nggak punya hak memberi izin pulang. Sing di pondok iki aku. Ora wani pamit aku, ora iso pamit aku, pamit nenggone Pak Hud. Diijini pisan ambek Pak Hud. Waker bento. Kecuali nek darurat, misalnya sakit yang memang butuh penanganan, di sini wis gak ngatasi, harus opnam. Nah itu gak popo. Matur nggone Pak Hud utawa nggone pengurus keamanan. Soalnya putrane memang butuh segera dirawat. Lah nek ora nek apa-apa sekedar misalnya ngene. Kadang-kadang bocah-bocah ki ngregetno. Apa mulai mbae kapundhut. Mbae sik urip meger-meger dipatek-patekno. Saking kepingine mulih njajal ngono kok gak ngregetno. Anake sapa ngono kuwi? Mbae sik urip meger-meger dipatek-patekno. Perkara pengen oleh mulih. Terus maningi rungokno. Dadi sing duwe hak ngijini mulih niku kula. Mboten Pak Masud. Wali santri ana sing salah paham. Pamite nenggone sapa? Pak Masud. Lha kiyaine Pak Masud to piye? Kok iso pamit nenggone Pak Masud? Pak Masud boleh memberikan izin kalau dapat rekom dari saya. Dapat ACC persetujuan dari saya. Nek mboten angsal nggih mboten oleh. Engko suwe-suwe lek gak Pak Masud tok sing ngijini, Pak Rohmat bareng ngijini. Nek kok mulai pamit Pak Rohmat ngono. Tatanane lak dadi ngawur dadine tatanane. Mboten angsal. Ketua yayasan lho gak duwe hak. Ketua yayasan lho.
gak tahu ngijini santri mulih gak duwe hak. Kula sing duwe hak, kula sing tanggung jawab soalnya. Paham nggih? Paham nggih? Wali santri kabeh rungokno, kabeh wali santri kuwi Pak Hut apa maneh ten nggone guru-guru liyane engko sampean pamit Pak Dul, pamit Pak Wan, pamit Pak Muhaimin nggih mboten angsal yang ngizini niku abah engko suwe-suwe aku ora kanggo mbok anggap kiyaine Kiai Haji Masyhud ngono suwe-suwe sembarangan ana tatanane wonten aturane gak ngawur nggih niku sing kula aturaken kersane kula niku ngertos lan niku bentuk tanggung jawab kula. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajtah wa la karban illa nafastah wa la 'aiban illa satartah wa la maridan illa shafaitah ولا جاهلا إلا علمته ولا ضالا إلا هديته ولا معسرا إلا يسرته ولا مقصودا إلا حصلته ولا دعاء إلا استجبته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا دينا إلا أديته ولا حاجة من حوائج الدين والدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها. يسر أمورنا يا الله واشرح صدورنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك تعلم ذنوبنا فاغفرها وإنك تعلم عيوبنا فاسترها وإنك تعلم حاجاتنا فاقضها. كفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وتلميذنا وأهلنا وذريتنا من أهل العلم وأهل التقوى وأهل القرآن العظيم وأهل صلاة الجماعة وأهل الصدقة وأهل الذكر والإسلام والإيمان والأحسن والزهد والصبر والوراء والإخلاص والاستقامة والخير والصلاة في الدارين ولا تجعلنا وإياهم من أهل الكفر والشرك والفساد والشر والضير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.